Kang Mas Pangeran Sutekno kae ya. Nggih bagus. Ning Gagah. siji sing ora pati nganu yo. Lah mboten nyawang sing ngandhap, nyawangi sing inggil mawon. Lah ya kuwi kok ya. Niku lak sing bengkok niku namung Piye? niki napa Apa niki? nih? Sikile. Nggih. Lah Sing ya setunggal tapi liyane lak mboten bengkok. Jan, kowe iki cetha banget lho. Lho kula niku nak nggenahne. Nek aku yo eman-eman ya Yung ya. Kula niku ngejane mboten setuju lah wong Ora sarujuk bet apa-apa. Raden Sukro menika lah kok ya malah jenenge lah nggih mboten sae niku nek selingkuh niku. Kowe kuwi. Lah nek Kang Mas Sukro karo Kang Mbok Roro Lembati yo mbiyen rak yo nganu pacangan to. Rasa niku mboten saged dipeksa. Ning kadang-kadang nggih wonten ingkang ngendika tiyang sepah niku ngendikane Sepuh. witing tresna jalaran saka kulino. Lah iya. Lah ning nek kulinane niku mboten dirasa nggih mboten wonten tukuling rasa ing ati. ati. Lah iya mula kuwi. Kang Mbok. Lah Jan, ayune. Jenengan kok nggih mboten Bareng apa iki mau? Mboten ame nganu biung niku kula lho. nuruti niki Ndara Ayu niku dolanan. Ah tenane. Lho, lah nggih saestu kok ya. Aku wis krungu kok ket mau aku ngindek kok kono. Lan jenengan lho Aku ora liyan kono. Aku krungu. Mboten kok Kang Mbok. Nek ngrasani iki mbok aku dijak. Lho, Mboten niku ngrasani sing jenengan. ngrasani niku sinten? Ah, aku krungu Ora kok. ya Yung ya. Nek ngrasani Pangeran Sutekno ki mbok aku dijak. Malah keporo tak critani kabeh. Napa nggih to Kang Mbok? Kang pripun? Kanggo kowe yo sing urung duwe bojo. Nek ora tresno ki aja gelem. Lah nanging jenengan nggih nganu, Kepeksa. kepeksa. Ngerti ora? Lah pripun? Kene lho. Kindaraku takut nika yo ngalah. Kene to, Yung. Napa panjenengan mboten ngerti nek Kejaba Yung niku Pangeran pun tuwa. Sutekno ki piye mau le? Mau nirokke piye mau? Kepiye? Nek mau aku? Mboten Alah, aku mau wis weruh kok. Mboten. Dadak api-api ora. Aku ora apa-apa Niki kok, aku ora wau. nesu, tenang. Den Ayu Roro Himpun. Piye-piye? Lah nggih ngrembak niku lakone panjenengan menika. Lelakonku. Nggih. Ya ngono kuwi, bareng aku diulehke nang kene ki malah aku seneng ki. Lah nggih niku sing marai kula gumun niku Dengan nggih dos niku pundi kok. wong sing kepiye? rondo mawon niku pados pacangan kok jenengan menika rondo kok malah senenge ra karuan. Yung, nek ora tresno ki kepiye to, Yung? Ki apa meneh ora tau digatekke saben dina ki. Saben dina ki mung tindakan. Ning Gonta-ganti. niku kadang-kadang Wong rasa dipaksa niku kadang-kadang luwih enak. Biyung ki malah nyang endi-endi. Aku dadi malah wedi lho Yung ajeng. Sing ati-ati engko nek. Kamas. Iki lho. Piye iki? Monggo. Aku ki wis suwe ora ketemu. Ben wae. Lanje kula pun dangu mboten kepethuk jenengan kok. Den Ayu. Saiki wis gedhe Mboten lho, Kakang. Lho wong karo Kang Masku dhewe kok ora Ning lak nggih mboten ngoten niku. Wis gedhe ya, enggak gede banget nih kula niki.
Apa urung? Dereng kula niku kok nggih. Arep kok goleke apa piye kok ndadak takon ki? Usul kula nggih dereng gadah pacangan. Nek badhe madesaken kula. Kula dereng kok. Kok sik to Kakang aku kok rada cubriya iki lho Kakang. Iki Lah kok- niki ana wedak barang ki teng mriki kan, Mbok? Mampir teng pundi niku? ana sing keri Biasane- sajake. Biasane niku Wis ben wae. piantun gagah ganteng ngoten niku Kepiye? suarane emang lembut. Niku. Dados nggih niku mboten Kayak glepung ngono ya. Kene Yang. Dim, kene. Kene Dik. Ben wae iki mau Baik, iku niki pengen nanti bingung. kepengin Nggih, manu pun karo sanget kok. Kakang. Nek lagi mboten ngantos Kalih Kang Mas Pangeran Sukra menika. Yo ben ajar wae. Jaluk ngapura. Lah kok Jebul iso ono sing keri. Aku ki mau ki rada cubriya lho. Heeh. Kok apa yo? Jebul nganu. Aning tak sawang kowe bali ning pugeran kok tambah ayu lan tambah seger. Lah kula nggih ta ayo ta Kang Awang Mas. wedok kok yo. Ora beda adoh karo kowe. 11 rolas. Kula sing 13. Awang sak pringkel kok yo ora. Lah nggih. Enggak semi to? Mung rada beda bobot. Lah Bobot mbok ayune luwih himpun bangane lembah. Arep ijol apa piye nya? Ora ngono lembah. Aning rak yo himpun ngono rak yo isik muda taruna to. Kepiye? kula nggih anu pun rada marem. Lah dangu mboten kepanggih Kang Mas Sukra kok. Lah yo mumpung saiki ketemu Ning- arep apa? Arep kondo apa? Pagawean nang kene rak wis rampung kabeh to. Ditinggal mrene iki. Ya sampun enten biyong menika. Oh, Yo yo. Anika Wis rampung. Yung, malah Nggih. Terus pun kowe iki nengetke apa? lah niki lho kula niku ngantos bingung. Lemu bengesan iki kepiye? Lah niku wau dicakar kalian padake macan ngono apa Pengen piye? ben ayu. yo mbok njaluk tulung ana wingking, Cuk. Jikono omben. Lho, panjenengan jemo. Lah kula Belum ngersake Lho ora unjukan. pareng ngono. aku sik kangen karo Kang Mas kok. Mboten pareng. Monggo. Kok dhisik lho wong aku wis pirang taun ra kepethuk kok. Ah. Lah mbok ben to, Yung. Aku melu bunga, kowe lan himpun ana ing pugeran kene tambah tentrem ayu. Saiki aku malah luwih piye ya rasakan ning atiku ki luwih Sukro! Ande Sukro! Sukro! Kok sik Prajurit Mataram Kartosuro. aku sing duwe panggonan kene. Kok kowe wani mlebu Aku taman ngerti. pugeran? Hah? Ning aku ora perlu karo dadi. Kowe sapa? Aku harus Sukro. Kowe sapa? Kok wani-wani ini mlebu taman pugeran? Aku udah saka Ora Kartosuro kula saka nuwun karo Bali. sing duwe omah. Kuwi prajurit saka Mataram Kartosuro. Semikir. Kowe Sukro. wani mlebu kene sapa sing gawuhi? Aku sing dawuh pur prajurit kanggo ngrangket suku. Monggo, monggo. Pangeran Sukeh. Isih wani mapan ana ing kene kowe. Wong lanang ra isin. Apa mbok kira kowe kuwi ning kraton Kertosuro putra patih? Ora suku. Ora. Kowe kuwi mung wong nunut mukti ning kraton Kertosuro. Pangeran? Pangeran? Panjenengan sampun ngebonaken kula wonten pugeran. Ateges kula sampun dede garwa nandalem to? Aku pancen ora bakal ngaku kowe yen kowe garwaku lebak. Aku ora sudi guneman karo wong wadon pelayanan kowe ku. Menika pugeran, Pangeran. Roro lembah. Kepiye, Kakang? Cukup roro lembah. Perkara iki aku sing jalani. Mula tak jaluk
kowe sumikira sithik. Iya. Iki perkarane wong lanang. Sing hati-hati ya, Yo. Kakang. Tas! Wah! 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 Tas! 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 Gerak! Dah! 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 Paran. Mati kowe Sukro! Loro-loro gagak pandangmu Sukro. Terus no iki. Cinandi ono ing sajroning atiku, Kakang. Tinata ono ing pengangen-angenku. Kebasan
sinonggetan kenane ngobah kakang. Nadyan pinetiotan kenane alom kakang. Salpomo ing triloka iki ora bisa nyawiji sumanding. Tresnamu lan tresnaku bakal nyawiji ana ing alam kalanggengan kakang. Oh. Kakang. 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 Kakang Sukra. Kakang. Thank you.